Bung Karno putra Fajar cahyane madangi pertiwi lara loko bela bangsa merdeka bela pati Bung Karno bapak bangsa satu bunga yomi prokawulo kang anduga Pancasila dasar negara filsafat bangsa Bung Karno kembang jagat anggondo arum ngebaki pertiwi sesorae kebak doyo luka semangat kawula saknatri Bung Karno proklamator tunggak sejarah kamar satu ngayoni kawula parape presiden kang wah rame meriah pokoknya suarane tempuk sing penting disengkuyung bareng sukses nih acarane tanggal 17 bulane 8 regane beras sak kilo 18.000 juga lek teng mriki pinten pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula sari budaya dolor iki luhutruke Bapak Meskam Suyanto iku pimpin nani menjunjung tinggi dolor mutu budayane Pancasila sing dadi dasare wes ujunge meriah ya 17 Agustus dolor tahun 45 hari proklamasi negara kita hasil perjuangan dolor rakyat Indonesia proklamator Bung Karno Bung Hatta
kekaan iki dudu oleh hadiah direwangi bertempur sampai pertumpahan darah. Mulane kita iki dolor ojo gampang dipecah belah persatuan lan kesatuane ojo nganti goyang. 350 tahun dijajah londo uripe bangsaku kelunto-lunto maju ndara mundur ya ndara nasibe bangsaku kaya raja kaya 3 tahun setengah terus dijajah Jepang uripe bangsaku kedungsang-dungsang nalika iku larang sandang pangan kerjana romusa nyawane akeh sing ilang undangan no sedeng wis tak tekani aku sak rombongan berpartisipasi kene disangoni saya ucapkan terima kasih kene sampai emben gak disangoni Mas yo seminggu tak enteni. Ayo ya mlaku-mlaku. Derek mangayu bagya dumateng masyarakat Sedaeng sak kukuban guyub rukun manunggal dados setunggal mugi jumbuh ingkang ginayuh sembodo ingkang sinedya jenaket kalian rejeki dipun tebehaken balak kelawan bilai selamat sedayanipun pepanggihan kalian keluarga besar Sari Budaya. Ayo Cak, di acarane padhet lakone dawa dioper lur. Wis kelempuk musike wis pokoke meriah luar biasa. Ngono gendeng julat-jul wong gendinge Jawa Timur asli gendinge dikarat campur sari kenek digawe ngedung kenek digawe nyanyi ku coba melempar manggis manggisku lempar manggaku dapat ku coba melamar gadisku lamar jandaku dapat iki piye lah iki piye wong tuwa kok rabi perawan
prawane nek bengi nangis wae amarga wedi karo manuke manuk sipret masih sirahe cilik sembarang arep manuk sipret manuke mek saibet petok rondo lemu manuke kuget-kuget manukku iki manuk plenjak manukku siji iki pancen tepak senengane manggon jejer tagak petuk prawan ayu manukku langsung dangah manuk sing kutu bendina ngoceh ora gelem bubuk nek bubukno kasur sing empuk dikutang prawan ayu manukku maduk-maduk semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun sepura turu gerdu bantalan klosayok bersatu padha mbangun desa. Wah, luar biasa. Awas gegere. Waduh, jan ujunge pinter ngeles ya. Wah, luar biasa. Pun sukses selalu. Iki sapa iki sing teko iki? Sing anu bablas ae sing anu. Kon iki lho, mlaku bablas lho, mandeg penok kancane. Apa sih, Kak? Mandeg aja bablas ae, Din. Kok iki gak ngerti wong sak perlu. Nandi sih kok. Aku iki kata ndelok benu. Benu ku lara. Lan benu lara. Lho. Ya apa sih, Rek? Aku kata nyambangi. Mamula benu lara. Senengane iku. Iki lho. Kok kawan? Senengane benu ku gedang. Oh, mbok kawan. Lah iya, benu lara, aku kata nyambangi benu. Soale benu iku senengane gedang, aku tak berangkat. Anu, kendangi kanca. Kok kata berangkat? Iya. Kok susu ae sing anu. Lah ya kalau ke susu kok. Kon niku gak krungu kabar. Lek benu lara iku kapan? Lah, ana lek nang dino iki lara. Wingi ku wis waras untuk aku. Masa sih kok? Lah apa kon nyambangi ya? Duh. Wis sehat wong e. Arek lho. WA nembe aku sing lara. Kok gak nyambangi kono gedang. Iya. Lah, Iya. rong dina kepungkur wingi wis petok aku, Din. Wis waras berarti. Kon kan nggawa oleh-oleh karo kate nyambangi benu kan. Iya. Wis ngene. Ya. Beneran. Awake dhewe petuk nang kene kon tak goleki. Kabeh kanca-kancaku wis melok lomba menjelang 17 Agustus. 17 Agustus. Ya, lah saiki aku gak duwe kanca, makane kon tak jak melok lomba. Oh ngono ah. Padahal wis Ya. Din. Oh berarti benu wis waras ya. Waras bisa. Lek ngono aku tak melu awakmu sih ya. Ayo, anu ya. Menjelang HUT RI ke-81. Ono lomba. Merdeka, Indonesia merdeka. Lah, lombane PBB. PBB, adalah PBB. Wis kecil kali. Bares berbares itu. Wis Apa-apane kon eling ah? ya, Ya mek siap gerak. siap gerak. Lencang depan gerak. Lencang depan gerak. Lencang kanan gerak. Lencang kanan gerak. Tegap gerak. Tegak gerak. Istirahat di tempat Nah. gerak. Lah wis istirahat ku bebas, Din. Bebas. Bebas. Umpama aku gila. Ah. Karo ana jogetan oleh ya. Oleh ya. Ya orkes oleh ya. Oleh. Umpama aku luwe pangan oleh ya. Lho mulya gak apa-apa. Ora apa-apa. Nek gak sempat mulih nang gone anu ge sedae ngocok kuwatir. Oh, iya, Luar biasa. Mbok masane koy. Aduh. Wis pokoke meriah. Cocok ya. Ya wis tak anu ya, tak kas ya. Oh ya wis. Ya gampang. Yang penting istirahat oleh sembarang ya. Ya wis. Pokoknya istirahat oleh apa-apa. Ya. Oleh ya. Masa mangan ya oleh ya. Oleh. Ya. Siap. Umpama ngombe lho.
semester kapan aku niat nih? Ngai. Aku biasa jadi komandan peleton aku. Ojo. Peleton. Komandan peleton. Iya, kene lah, kene pena. Ini siap dong. Ya. Siap, gerak. Lancang depan, gerak. Nadine. Tegak, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Bebas, bebas. Istirahat. Istirahat oleh mangani seneng aku. Siap, gerak. Lencang depan, gerak. Aku lah wis kondo, lek urung istirahat gak oleh mangan. Lah apa ngenteni lek aba-aba istirahat baru lek mangan. Urung istirahat kok wis ate mangan. Allah. Pokoknya abawanya lihat tempat baru lah. Boleh mangan yo. Tegak, gerak. Istirahat. Kepada komandan upacara hormat, gerak. Aku tuh banyak ada gede atas. Oh bakal ini ada bahaya sekali. Apa ini? Cepat, gerak. Siap, gerak. Kencang depan, gerak. Tegak, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Ada tiang balik jok. Masyarakat dalam makan. Lanjut kan. Kok tak mangan ya seneng aku. Yo, wong ngene kare mangan dong. Gerak. Berhitung, mulai. 1, 2, 3, 4. Ayo, panganan tuh. Panganan. Ya kere ho. Pokoknya ono apa-apa istirahat baru lah mangan. Boleh mangan. Siap, gerak. Kencang kanan. Gerak. Kencang kanan. Entah kanan. Tegak, gerak. Turun batok wis siap gerak. Kencang depan, gerak. Cok. Aja ngecem saya lambemu. Boh. Tegak, gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Pokoknya gerak ini bebasin. Tahu orang istirahat apa? Wong ngono wong luwe kok dikongkon mangan. Gak gelem goblok ah. Siap, gerak. Berhitung, mulai. Ma, minta. Lima, 6, Berhitung, mulai. 2, 3. Lah kan berhitung kok kan entekno iki lho. Beling kan niku. Ono apa? Lah luwe. Apa berhitung mulai. Siap gak? Siap, gerak. Istirahat dekat gak? Berhitung, mulai. Mangan. Berhitung, mulai. Ora krungu. Berhitung, mulai. Ora krungu. Berhitung, mulai. Kira badokan ini. Wong aku wis komandane bolak-balik berhitung kok sik mangan ae kon niku. Wong belikan kon niku. Kau ngerti ya?
Aku ora krungu. Apa? Anu Jowo karo Udin. Ora ngerti rek kon saiki bulan Agustinus iki. Agustus. Ayo, kon andangane lur bulan iki ora ngerti kegiatane masyarakat. Dasar lomba persiapan baris. Tunjange kanggo iya. 17-an kan mela. Yo melo. Kon mela. Melo. Melo pelorotannya. Oh, Panjat Pinang. Melo ada bilangin. Panjat Pinang lendek kene rek. Apa sing dipanjat kayak gini? Lho, lendek kene kayu jambe. Sampai. Ya. Alah. Lendek kene aku sing dipenek bojone wong kon. Kilap. Kalau kan itu. Cek Daniel. Hah, Kon niku wong edan apa wong pinter jadi. yo pinter. Ada kali bojone wong kan penek. Kok panjat bojone wong lho. Goblok kan niku. Lho ora rek, sing dibojoe malah bungah kon guyu-guyu iku. Kok iso bunga? Kok iso Panjat Pinang bojone dipanjat malah. Ini sih, lendengen aku Panjat Pinang kan gak ijen. Ya. Pemene grupe aku. Ya. Nah, terus mene kan di arep. Ya. Arep. Ini mene jambe. Ya. Enggak, Joko mene awakmu. Ini aku. Bojone wong. Lah iya lah dipenek sih. Oh iya ya. Bener. Iya ya. Manjat bojone wong. Iya, aku syukurane rek, gak Iya. iso suwe-suwe. Iya. Masalah kan ono urusan kerja bakti. Kerja bakti. Delok kanca-kanca kerja bakti wis teko apa Oh, urung? ngono ya. Iya. Oh, iya. Masa ditero. Ya. Eka, anjene unyil anjene arek sing seneng kerja bakti. Warga yang baik. Iya. Apa meneh iki peringatan HUT 81. Lho. Perlu unyi lah kon. Sabar. Ketika sabar ya Allah. Aku terus diapusi terus karo unyi. Oh gak sabar-sabaran. Nyebar godhong Gak para. toro-toroan. Sabar sauntara. Gak toro-toroan. Nyebar godhong boncis. Gak pucis-pucisan. Sabar sauntawis. Unyi lah ora. Enggak. Kon ora. Ya. Eh. Kon perlu unyi lah ora. Enggak. Gak tenan. Enggak. Ya wis. Pesen aku ya. Sak waya-waya kon perlu unyi kandhano digoleki katon. Ya. Katon. Oh. Ate kon kepala Wis kon. kare. Aduh unyil rek. Kadang unyil dibias. Aduh, unyil ate diapakno mek katon niku. Buah nang sabar. Aduh. Lho, aduh. Wis balik. Bane kok kancaku durung teko sing kerja bakti. Kowe bali Aduh, anu. nyil. Ku penak kon katen di. Aduh. Jenenge kerja bakti yang nggawa berang, yang nggawa pancul, yang nggawa linggis. Ora nyil. Muring-muring golek awakmu. Kon bali nyil. Bali Bali. Sing go berani sapa? Sapa? Katon. Apa katon? Katon golek aku. Kondo, unyil masih cilik gak kurang mangan, gak kurang nusu. Aduh. Temen katon golek aku. Aduh, aku ora wedi. Aduh. Kondo, gak kurang mangan, gak kurang nusu. Ya apa iki? Karo kejadian ya apa kok ya? Awak dhewe ku ya kaonan jenengan. Aduh. Apa lo gede orang muncul? Aduh. Kon berarti goroh kon aku. Kon ngapusi karo aku. Nyatane aku padha arek-arek, jarene kon unyil tas mari teko kene. Loh, enggak iki. Ya apa kon kok? Waduh, tuh. Din. Aku wis siap masuk barangnya mungkin. Ojo sing sabar. Ayo. Ojo sing sabar. Ayo. Aduh. Orane piye ta? Iya. Kon pirang-pirang yo tak goleki nang jatuh sapa moro nang omah kuwi lho ping 3. Aku diundang Pak RT. Iku
ngurusi sing nek blok kidul iku lho kerja bakti durung mari. Durung mari kerja bakti. Durung mari. Durung. Makane kon gano. Lah, iku. Jos aku matur suwun gene apa? Aku nyelang barang wis kok selangi. Saiki tak balekno. Masalah ya iki kanggo ton tak kerja bakti ning kampung kidul. Wis ngerti. Apa? Meneh-meneh lah kata balekno barang ngomong. Ngono tak pikir ate belek uyil. Iki tak sapa iki? Nek uyi. Nek uyi kon jelo. Tak balekno. Jangan belah. Lah apa boleh wong kon ngawut ae. Boleh wong lek ya dosa kon iku. Lah kon ate baca uyi man. Sing kate mbacok sapa? Awakmu. Aku lak takon awak. Iya. Petuk unyil apa ora? Ora. Lho nek gak petuk ya wis, dene aku petuk dek kene tak balekno. Dadi tanggung aku wis gano ngono lho. Masalahe. Aku masih cilik gak kurang mandak kurang susu soalnya mangi supe sarapan karo Desa Sedaeng saiki lak rame-rame ya. Iki dalam rangka Riyoyo karo. Riyoyo Karo. Iki wis mesak wulan iki. Kon Hah? karo sapa? Waru sapa? Iki lho dalam rangka acara karo. Karo lek nggonku lak riyoyo. kon ngerti aku iki. Apa artine Karo riyoyo. Nah, iya. Ono diayani. Riyoyo karo iki ya mesti wong loro. Sing tau sejak pola. Tapi critakno Bener ngono ya. Mek aku mek eru karo nah. Iki dimeriahno ono orkes, ono kayu. Wah, pokoke Ujung ya lah iku. ono ujung barang. Wah, saiki rame Desa Sedaeng. Mulane saiki ayo delok lho. Sari budaya.